Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi ajma'in amma ba'du. Kajian terhadap kitab Fathul Majid yang berisikan ilmu tauhid, insyaallah bisa kita lanjutkan. Sekarang kita berada di halaman 24. Ala taro, apa to ningali sira? Apa to durung ningali sira? Annal khotto satune garis. Alladzi la'aradu kang ora ana. Lebar iku maujud. Lebar lahu kanggo khot. Iku yastahilu mustahil. Apa ayur sama? Yen to digambar ngono apa khot mau biqolama ini dengan dua pena. Wa ta'alluqul qudrah utawi gumantunge kekuasaan iku ta'alluqus siklalin gumantung sing bersifat mandiri. La mu'awanah ora turung tilungung. An ala annal mu'awanata dadi kudrahe Gusti Allah iku mandiri. Ala annal mu'awanata ing atase saat mitulung tinulung. Tulung tinulung ana pangerane loro apa telu apa lima tulung-tulungan misalnya. Iku tu jibu nimbulake apa mu'awanah. Wong pangeran kok tulung-tulungan ya berarti lemah. Al ajza ing lemah. Kotaan kelawan pasti. Wayal zamulan tetep apa tahsilul hasili ngasilake barang sing wis hasil. Wa utai tahsilul hasil iku ijadu maujudin maujudake barang sing maujud. Aujada kang wis maujudake hu ing maujud sapa al akharu pangeran sing liya. In aujada lamun mau judake sapa loro-lorone pangeran loro mau hu ing maujud murad tiban hale gantian anu ki mamane si Zaid ini dibikin oleh pangeran loro sing separo pangeran A misalnya sing separo meneh pangeran B. Udel sak pengisor pangeran A. Terus udel sak pendhuwur digawe karo pangeran B misalnya. Lah ngoten iku ya berarti lemah to. Misalnya pangeran B Kerry isone maujud sing maujudake sing udel sak pendhuwur. Udel sak pengisor wis digawe dening pangeran A. Wis digawe dene ora iso gawe meneh. Wael zamu lan tetep meneh apa tarjihum menangake bila murojihin kelawan tanpa ana alasan sing menangake. Mula kadang-kadang kamu nak nonton wayang kae bingung kamu. Ya. Lah piye jare pangeran ana bagian menciptakan Brahma, bagian mengatur membina namanya Kresna. Terus kemudian ada bagian mematikan, merusak, menghancurkan Siwa. Loh, antara tiga pangeran kok kadang-kadang sing siji kalah. Nalika rebutan iki digawe ngene wae, sing siji ora digawe ngene wae. Kok ana sing kalah? Lah sing kalah ya jelas dudu pangeran to. Wong pangeran kok kalah. Bila murojihin. Lha saiki ora macam dimenangke ora ana alasane lho. Kok piye to iso ana menangke tanpa alasan? Oh, tetep menang anu, tetep menang apa? Krishna timbang Siwa misalnya. Yo ora iso.
padha pangerane jarene tekan mriko kan ngoten. Tak pangeran iku kudu setingkat. Lah setingkat terus piye? Bila murajihin in aujada lamun wis maujudake sapa ahaduma salah sijine ilahen pangeran loro mau. Al-ba'du ing sebagian wal akhar wa sunnah ramadhan wal akharu lan pangeran sing liyane al-ba'du ing sebagian wa kullun utai masing-masing minhuma saking niku wau tahsilul hasil lan tarjih mau iku muhalun muhal li'annahu kurana saat ini kullun iku dalilun petunjuk ala ajzihi mai ngatasé lemahé pangeran. Lah pangeran tunggalé to. Ana pangeran mati terus disalib. To. Terus diuripke neh misalnya. Duh, lah sing mati iki pangeran sing piye? Iya. Pangeran sing mati. Ya. Jadi wis pokoke sing tauhid kuwi lebih makul nggih. Lebih rasional, tetap paling rasional yang rasional bahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Li'annahu krono saat menikulun mau iku dalilun petunjuk ala ajzihi mae ngatasé lemahé pangeran loro ilahain. Wa idza lazima lan nalikane tetep apa ajzul lemah bihadzal mungkin. Ing dalam ikhlas barang sing mungkin lazima mongko tetep apa al-ajzu kelemahan fi sairil mumkinat ing dalam semua barang-barang mungkin. Nah, satu ning Zaid dik ning ngono ana sing lemah ya berarti pada apa jenenge makhluk-makhluk yang lain juga akan lemah. Iza farqa krana ana perbedaan iku wujud bainahuma antarané loro iki hadal mungkin lan sairil mungkinat. Wa dzalika utai mengkono-mengkono lazimal azmu. Iku yastarzimu tepi apa dzalik istihalata wujudil makhlukat. Eng mustahile wujude barang sing dititahke. Nah ana pangeran wujud sanga siji mustahil alam semesta dan isinya ini terbentuk. Ya mesti tarung to ya. Sisi dikarep ngene dikarep ngene padahal padha pangerane terus piye ora iso to. Wa zalika utai nyatane istihalatu wujudul makhlukat iku khilaful ayani bedani ning kenyataan kasunyatan nyatane alam semesta ada yang menunjukkan Tuhan hanya satu. Wa hadza utai ikilah yastalzimu mau iku yukalu diucapke lahu kanggo hadza apa burhanut tawarut dalil tawarut sumia diarani apa zalik bizalika kan kena burhanut tawarut litawarudihima karena temu ketemekane tekane ilahain ala syai'in wahidin ing atas satu perkara wahada utawi burhanu tawarut mau iku fifar ditifakihima yang dalam ngira-ngira ke ilahen sepakat umpomo sepakat bebas mendono lemah sepakat menciptakan zait dan terus separuh edang mendono lemah tetep apa meneh kok ora sepakat ya ora dadi jadi, jadi orang jadi terpilih jadi. Walau ta'ala kot lamun gumantung apa kudratu ahadihima kekuasaannya, kemampuannya, kudroi kemampuannya salah si dini ilahain biwujudi zaidin kelawan wujudi zaid wal akhor wal akhori lan kemampuannya sing liyane bi adami kelan ora anone zaid wala yakhlu monggo ora sepi apa imma ayah sula ana kalane yen to hasil apa makduruhuma sing dikuasa dikuasake dening
ilahain mau. Wawaw tai ayah sholah makduruhuma iku wujudu zaitin wa adamuhu. Zait wujud dan zait ora wujud. Fi waktin wahidin dalam satu waktu. Wayazamuhu mongko tetep alaihi ingatasi zait mau. Apa ijtima'un naqidhaini. Kumpulin barang loro sing bertentangan. Wawaw tai ijtima'un naqidhaini. Iku muhalun muhal. Wong ini toh nak memenuhi sepakat pengirane. Wong dalam menciptakan Z. Sing siji Z wujud. Sing siji Z orang wujud. Dan terus piye? Z antara wujud dan tidak itu terus piye? Ya ora ono toh. Aula yahsula utawa ora hasil. Apa maqduru wahidin sing dikuasake dening salah siji min huma sang ilahain fa'il zabu mongko tetep apa adzuhuma lemai ilahain au yasulaw utawa hasil apa maqduru ahadima sing dikuasake dening salah sijine ilahain dunal akhari ale ora liyane oh sing anu sing kuasa sing ditok sing siji ora kuasa sing ra kuasa kuwi berarti lemah ana pangeran kok lemah dudu pangeran pangeran tetep siji juran. Wail zamu mongko tetep opo adzuhu lemai al-akhor. Wail zamu lan tetep minhu sayang adzul adzuhu mau. Opo adzuman lemai pangeran. Nufidat kang dileksana ake opo irodatuhu. Kekuasa apa kekarepane man. Lil mumasanati krono podo lil akhri maring liyane. Al ajizi kang lemah. Padahal padha karo pangeran sing sini terus piye kuwi? Tak padha padha lemahe. Wa yuqalu la di utapake dijenengi. Lihada kanggo ikilah dalil apa burhan utamano. Dalil saling bertentangan. Sung burhan tamano sing iki mau apa burhan apa mau? Istilah jenenge angen. Apa mau yang pertama mau jenengnya apa? Kakean jenengnya, ye? Ka? Tawarud, iya. Ono burhanu tawarud, ono aku sing nak kapan sepakat antara dua Tuhan. Nak dua Tuhan tidak sepakat burhanu tamano jenengnya. Wada utai kila burhanu tamano. Oli takhalufu hima krono bertentangane ilahain wa takhasumi hima lan tegese persengketane ilahain wa hadza utai kila burhan utamano iku fi fardhi ikhtilafi hima endam ngira-ngirake pangeran loro sulaya berbeda pendapat kama qala hal kaya oleh ngendikan sapa Allah taala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laukana fihima alihatun illallahu lafasadata. Laukana lamun ono iku fihima indram langit lan bumi. Opo alihatun piro-piro pangeran. Pangerane punjul sangka siji. Illallah selain Gusti Allah. Ono pangeran liya. Yo lafasadata mengkoyoti rusak po langit lan bumi. Lho karepane ora padha to otomatis. Masuk padha terus. Al-Anbiya as-samawat wal ardu lafasadata maksudnya wa hadza utai as-samawat wal ard iku tafsirun dadi tafsir li dhamiril musanna maring dhamir tasnia loro to fasadata ay law kana tegese lamun ana iku bihima ing langit bumi apa jinsul aliha jenise pangeran-pangeran ghairullah kang selain Allah. Lam tu jada maka ora bakal ditemoni apa langit bumi. Sawa unit tafakot podogo sepakat. Sopo al-aliha tu piro-piro pengeran. Amik talafat uto bido-bido sopo al-aliha. Lakin na adama wujudihima. Tetapi ini ora wujude.
wujudé langit lan bumi iku batil lan batil. Nak wong loro pangeran loro terus bertentangan mestine ora wujud langit bumi. Nah, kok ngantek wujud nuduhno pangeran mung siji. Batil sing pendapat pangeran loro. Limusyahadati wujudihi ma karena disaksikannya wujudé langit lan bumi. Fabatala maka batal rusak apa ma barang ada nang nekake pema ilahi maring ilahi maring itu apa jenenge ilahi maring batil wa wa utawi ma ada ilahi ku wujud jinsil ilah wujudnya jenis pangeran lain ghairillah kang selain Allah. Fasa bata mongko tetep apa anallaha saktene Gusti Allah iku wahidun siji bahwa halite sabata anallahu wahid iku almatlubu yang kita kehendaki. Wa ada utai kilah kabeh mau nggih. Lauka nabihi wa alihah mau. Iku burhan utamano namanya dinamakan burhan tamano. Wa bayan utakrihi utai keterangan penetapane burhan utamano iku annahu sakdene kelakuan iku lau amkana lamun mungkin apa ta'addudu berbilange pangeran pangeran ora mung siji la amkana mengko mungkin apa atamanu saling bertentangan mau ka yurida hale kaya yen to ngarepake sapa ahaduma salah sijine pangeran loro ilahain harakata zaitin ing gerake zait sing siji mengendaki Zed gerak wal akhar lan menghendaki sapa pangeran sing liya sukunahu ing diame Zed. Zed diam sing siji Zed gerak lha terus piye ora mungkin walau amkana lamun to mungkin apa ataman usaring bertentangan mau lazima mongko tetep apa ahadul amraini salah siji perkara loro al mumtani'a ini kang terlarang karone lizati hima krono zati amro ini apa kui imajitima ibdidaini ono karane ketemune barang loro sing bertentangan inno fila lamun dileksanake apa muraduhuma kekarepane ilahain wa imma azu ahadil ilahain ono karane lemahe salah sisi pangeran loro inno fila lamun dileksanake apa muradu ahadihima sing dikarepake salah sijine ilahen dunal akhari hale ora liyane wa adzu ahadihima utai lemahe salah sijine ilahen iku yu addi nimbulke apa adzu ahadihima li adzil akhari marang lemahe sing liya li annama krono satune barang sahabat kang tetep apa ma li ahadil mislaini marang salah sijine barang loro sing padha iku yas butuh tetep apa ma il akhari kanggo sing liyane. Wa dzuma uta dadi lemahe. Ilahain pangeran loro lemah kabeh ya yu adi iku nu yu adi nimbulake apa dzuma li adami wujudi syai'in. Maring ora anane wujude sesuatu minal alam sing alam semesta ini. Wa huwa uta adam wujudu syai'in mo iku batilun batal. Nyatane alam semesta ada. Bil musyahadati kan disaksikan. Pama mongko utai barang ada kang nimbulke apa ma ilahi maring niku wau batil mau wau utai ma ada ilahi ku ta'addudul ilah berbilange pangeran iku ya batil batal walaisa lan hale ora ana apa al muhalu barang muhal al mamfiyu kang dinafikan fil ayat yang dalam ayat tadi iku al jam'a kumpule pangeran loro fakot hale berbloko bali muhalu balik utai sing dimuhalke iku jinsul ilahi jenise pangeran-pangeran ghairillahi kang selain Allah walau wahidan senajan iku siji wa makna qaulihi utai makna pengendikan Allah Ta'ala lafasa data aika anata tegese ana karune apa langit lan bumi
iku lam tu jada ora iso diwujudke po langit bumi. Sawa unit tafaku podoko sepakat sepo hal alihah mau awik talafu atau berbeda-beda ngono sepo alihah. Kama kaya barang fahima wis mahami hu ingma sepo aksaru akai-akai ulama. Wahali ayatu taikila ayahiku hujatun kotiyatun dalil sing pasti. Kama kola halika yole ngendikan sepo al-muhaqqiqun wong-wong sing ahli tahqiq. Wong ahli tahqiq wong sing seneng jeruk-jeruk ke masalah neliti. Kal Ghazali kaya din Imam Ghazali wa Ibnil Hammam wal Baydawi. Khilafan halim bedani liqaulis Sa'ad. Maring pengendikan Sa'ad atas Bazani wa ghairilan liyane Sa'ad. Min anna makna qawlihi sing sak temen maknane pengendikane Allah lafaz hadata aila kharabata tegese padha rusak po langit lan bumi wa halakan hancur sapa man makhluk pi main ten langit lan bumi lima krana barang takara tetep apa mah adatan endel kebiasaane min fasadil mahkumi alaih sing rusake barang sing dihukumi inda ta'addudil hakimi nalikane berbilangnya hakim. Patakun mukono sopal mula zamatu perkara sing netepi baina ta'adud di antarane berbilang wal fasadilan kerusakan iku kot iya bener ya mula zamah wal fasad ya baina ta'adud di antarane berbilang wal fasadilan kerusakan iku adiatun barang sing adat la akliyatan ora bangsa akal wahina idzin lan indem nalikane adiyah mau takunu mongko ana pal ayatu ayate ku hujjatan iqna'iyatan khitabiyah dalil sing kanggo nentremke ati lan bersifat kanggo pengendikan aidzun niyah bersifat don ala sabili taqribi ing atase dalan gawe gampang lil amati kanggo wong umum tusiru hale awe isyarah po hujjah mau ila hujjatin kot iyatin maring dalil sing pasti wa makna kaunil ayah utai makna anane ayah iku hujjatan ikna iyatan hujjah sing gawe tentermati iku annal khosma saat ini musuh musuh debat iku yakna'u isa nompo sopal khosm biha kelawan hujjah bayar dolan ridho sopal khosm birjirian ila adati kelawan lumakune kebiasaan wa makna kauniha utai makna anane hujjah mau iku khitobiyah bersifat khitobiyah kaku pidato iku anaha saat ini hujjah iku tuzannu diduga ngonopo hujjah fi awalil amri indram permulaane pengendikan di songko anaha saat ini hujjah iku hujatun hujah wa yazulu lan lingsir apa zalika mukunullah awalul amr mau indat haqqil ma'rifah nalikane nyatake kemakrifatan di annahu qurana satun iklakan kula yalzamu ora tetep apa husulul fasadi hasile kerusakan bil wuku iklan ing dalam kenyataane wa haqqil nyatane wa makna fasadi mau te makna rusae langit lan bumi iku ikhtilah buhuma bedane langit lan bumi anhazan nizom isang ikhlas sistem karena pangeran loro sistemnya loro mesti karena sistem mesti di ngalah misalnya hasil pangeran kok ngalah ay khurujihima terus metune salah sijine langit lan bumi anil hai ati sanging keadaan wasyakil lan bentuk ala diwujida kang ditemoni ngono po langit lan bumi ay samawati wal ardu tegese langit lan bumi alaihi ing atase syakal mau ay tilkal hayati wa syakli ing atase keadaan lan bentuke wa ada tafsiru taiklah tafsiran kumabnyun dibangun ala tariqati dhaifa ing atase jalur sing lemah wa ya utawi tariqatu dhaifa iku tariqatu sa'ad bakaanal apa jalur-jalur yang dipakai oleh Imam Sa'ad. Bakaanal musannifa moko kaya satemene musannif pengarang kitab matan iku malah condong sapa musannif ila qauli ala iddin
ingatase pengendikane Syekh Alauddin Tilmizi saat kang dadi muridé saat wa utawi Pauli Alauddin iku anal Qur'ana saat dunia Al-Qur'an ku yahtawi memuat apa Al-Qur'an alal adillatil iqna'iyah yang atasi dalil-dalil yang bersifat apa nentremake hati limutobakoti hali ba'dil qasirin kanggo nocoki keadaane umat sing sing ora apa jenenge sing ora cerdas banget umat sing ora cerdas banget tapi kudu dikei contoh-contoh yang memudahkan wa tajwizul ittifaqi utawi memungkinkane kesepakatan antara pangeran iku inama huwa angin sini utawi tajwiz iku bibadi il amrin dan permulaane wa inda ta'amul nalika diangen-angen tenan yura mungkin terjadi kok sepakat kabeh la yasihu rasa apa ittifaqu sepakat baina ilahi ini antara pangeran loro. Pala Buddha maka mesti apa ayat kok ayat terjadi bainahuma antara ilahin apa ataharuhu berperang batal tahul bulan saling mengalahkan sama kaya barang huwa daima iku halu mulukin dunia keadaannya rojo-rojo dunia Bismillahirrahmanirrahim lakin nahuma tetapi nih sak temene langit lan bumi asamawat lan arut lam tab sudah ikura rusak apa langit lan bumi lam yaktala tegesi ora rusak apa nizomuhuma sistemnya langit lan bumi ternyata sistem yang di alam semesta ini berjalan dengan lancar dan di bawah satu sistem ujungnya pengenan si ini Wadzalika utai mengono lam yaktala mau iku dalilun dalil ala adami ta'addudil ilahi ing atase ora berbilange pangeran pangeran berbilang ora ana mung siji tok illa ta'addada karena lamun berbilang apa ilah lawako amangka mesti terjadi apa ataghalubu saling mengalahkan il martabatul uluhiyati krono utai tingkatan kepengeranan iku tak tadi jenenge pangeran iki mesti menang pangeran kok kalah kuwi umat iku tak tadi nuntut apa martabah al ghalabata ing menang walam yufrafal mongko ora dilangsungke apa muradhu kakekarepane pangeran walam yakun mongko ora ana iku biadi ana tangane pangeran apa malaku tun ke malaku tukul syai'in kekuasaannya setiap sesuatu yo padahal pangeran kita menguasai segala sesuatu dan kapan apa jenenge ternyata dia ngalah misalnya yo, orang menguasai segala sesuatu badalika utai mengkunolah biadi malaku tukul syai'in iku batil batil bil ijma'i kan kesepakatan ulama wal istiqra'i lan penetapane kenyataan. Wa inna fiha. Lamun dilaksanakan apa muradu sing dikarepake ilah, salah satu dilaksanakan apa yang dikehendaki. Lah sing ora dikehendaki piye? Nah ngono sing ora dikehendaki ya ora dipengeran, wong kalah. Karena mengko ana apa al apa sing al murid ngene sing ngarepake iku al ilah. Kepengenan ya sing dilaksanakan to. Wal akharu hale utahe sing liyane iku ya ghairu ilahin ora pangeran falam yakun mengko ora ana iku mau sertane Allah taala apa syarikun sekutu fil uluhiyati itu sifat kepangeranan. Fasabata mengko dadi tetep lahu kanggo Allah apa al wahdaniyatu sifat wahdaniyah. Beda sahabatan hari kanis tetap pelahukan gua Allah apa al wahdania tu sifat wahdania. Yo istahala mengkau mustahil alaihi ngatasi Allah apa ataat dudu berbilang pangeran kok lebih dari satu berbilang orang mungkin ala lihua kang utai ataat dud ikut dibdul wahdania sebalik sifat keesaan
Bahkan ana sapa ba'dhum sebagian ulama iku yaqulu ngendikan sapa ba'dhum fi taqriri dalilil wahdaniyah. Ing dalem menetapkan dalil wahdaniyah. Lau jida lamun ditemoni sapa ilahani pangeran loro wa nufidha lan dilaksanake apa pemuradu ahadima sing dikersake salah sisine ilahan dunal akhari hale ora liyane kana mongko ana sapa alali pangeran nufidha kang dilaksanake apa muradu sing dikersake alali wa ya alali iku al ilaha sing pangeran sing dilaksanakan iku pangeran berarti dunal akhari hale ora liyane sing liyane ya ora tau ora dilaksanake wa tamma lan dadi sempurna apa dalilul wahdaniyah dalil wahdaniyah. Bismillahirrahmanirrahim wa qala lan ngendikan sapa Abu Ishaq al-Isbirayini ajma'a bersepakat sapa ahlul haq ala anna jami'a ma ing atase sak temene sekabene barang wala wis ngendikake hu ing masapa al mutakallimun ahli kalam fit tauhid dan tauhid iku yarji obali ngono apa maqala al mutakallimun ila kalimate ini marang dua kata ihdahu mau te salah siji ne kalimaten iku i'tiqadu anna kullama meyakini sak temene saben-saben barang tusuwira kang digambarake apa ma fil adhani ing dalem pira-pira ati fadlahu mangka te Gusti Allah iku bi khilafi bidani ma tusuwira fil adhan. Maksudnya kan tentu kesimpulannya tentang bahwa Allah iku apa mukhalafatul lil hawa disi video karo makhluk ngoten niku. Yo ada gambar-gambar ke kadang ati kita kan gambar ke apa Gusti Allah ku koyo gunung ya. Apa Gusti Allah ku koyo macan gede. Ora koyo ngono kuwi pokoke. Apa yang digambarkan di hati itu ndak seperti itu. Allah beda. Lah mata kita ini, pikiran kita ini kan terbatas dengan apa yang pernah kita lihat. Jadi ini yang tidak kita lihat ya kita tidak tahu. Saniyatuh ma'utai kaping lorone kalimaten iku i'tiqadu anna zatahu yakini saat temani zati Allah Ta'ala iku laisat ora'ana po zatuhu iku musyabbahatan diserupake bizatin kelawan zat wala khaliyah lan ora sing sepi ane sifat sing sifat wanahika lan dipu osiro wanahika lan dipu osiro bisuratil ikhlas lawan surat ikhlas dalilan hale dadi dalil fa inna krono satemne suratul ikhlas iku nafat menafikan nopo suratul ikhlas usulal kufri ing pokok-pokoke kekufuran asamaniyata kang wolu wa ya utai usulul kufri asamaniyah iku al kasroh akeh alati bimakna tarkibi kang searti dengan disusun Gusti Allah merupakan susunan misalnya wal adad dan bilangan. Di suratul ikhlas itu dinafikan wa naqsu lan kekurangan sifat kurang alladzi bi ma'nal ihtiyaji kang nganggo artine Allah butuhke maring wong liya Allah ora butuhke wal qillah lan sithik alladzi bi ma'nal batatoh kang nganggo artine kesederhanaan wal ilah lan ilah wal ma'lul lan sing diilahi wasyabih lan sing diserupani wan nadhir lan sing dipadani amma nafyul kasrah wal adad anapun temenafikan akeh lan bilangan iku fa bi qaulihi ta'ala moko kelawan pengendikane Allah Ta'ala qul huwallahu ahad
Qul katakan Muhammad, huwa utai kelakuan, iku Allahu utai Gusti Allah, iku ahadun satu esa. Itu mengandung menafikan bahwa Allah berbilang atau Allah tersusun barang serah orang-orang. Wanafyun naqsi lan menafikan kekurangan wal qillah lan sidik biqauli ta'ala lan pengendikane Allah Ta'ala Allahu somad Allahu ta'iku si Allah iku as-somadu gun apa jenenge permohonane makhluk makhluk kabeh butuh ning Gusti Allah somad. Wanafyul illati wal ma'lul menafikan ilah wal ma'lul langsung diilai artinya apa? Tidak beranak dan tidak diperanakkan biqauli kan pengendikane Allah lam yalid wa lam yulad Allah orang lahirke lan ora dilahirke. Wa nafyu syabih lan menafikan sing menyerupai wa nadhir lan sepadan biqauli kan pengendikane Allah Ta'ala walam yakun lahu kufuan ahad walam yakun hale orano iku lahu kudu Allah apa walam yakun hale orano lahu kanggu Allah iku kufuan sing madani sopo ahadun seorang pun wa'alam lan ngerti ya sopo siro anna bahsal wahdaniyah saat temene membahas esane Allah iku asyrafu mabahitha paling mulya-mulyane pembahasan. Oh terus iku asyrafu mabahisi hadzal panni diterusin. Iku asyrafu mabahisi hadzal panni paling mulya-mulyane pembahasane ikilah fan atau ilmu kalam iki, ilmu tauhid iki. Walidzalika lan krana arek asyrafmu kasura akeh apa tambihu pemberitahuan alaihi ngatasi bahsul wahdaniyah fil qur'anil azimi dalam Qur'an kang mulya as-sifatu sabi'atul wajibatu utai sifat kaping pitu kang wajib lahu kanggo Allah Ta'ala iku al-qudratu sifat kuwasa Allah Maha Kuwasa. Fa in qulta mongko lamun ngucap sapa sira lima kenapa salaka ngambah mlaku ngambah sapa al musannifu pengarang matan sabilat tadalli ing dalan tadalli wakana lan ono po al aula sing luweh utama iku ayas luka jentong ngambah sapa musannif sabila tarqi ing dalan munggah bayu qaddimu nak dalan munggah carane ngene jarene bayu qaddimu maka nurun dhisikake sapa musannif al hayata ing sifat urip sumal ilm nuli nu sumal ilman nuli sifat ilm sumal iradah nuri sifat iradah sumal qudrah nuri sifat qudrah ujiba dijawabi apa bi annahu klan saat menik lakuan iku innama bada'a angin besini miwiti sapa musannif bil qudrah diklan sifat qudrah limunasabatin krono persesuaian bainaha indrim antarani kudroh wa bainal wahdaniyah dan antarani wahdaniyah alati khutima kang ditutup biha kelawan wahdaniyah opo asulubu piro-piro barang sing di apa barang-barang sing di apa sing dibuang li annahu krana sabene kelakuanku qad khatama temen wis mungkasi sapa musannif
biwahdaniyatil af'al lawan satunya tindakan. Bal af'alu mongko te pira-pira tindakan iku inama ya ta'atta. Angin mesti jadi gampang apa ikhrajuha metune al af'al minal adami sanging tidak ada ilal wujudi maring wujud bil qudrah lan sifat mampu. Wali anna lahalan tak temiku kedua kudroh apa dukulan pemasukan taman kang sempurna bitak siri inten pengaruhi baga anna maka kaya sak temen kudroh iku biman zilati zati inten menggoni zat wali dalam krona anane bi anna biman zilati zat usifat disifati opo kudroh anna ay bi anna klan sak temen kudroh hukumu asiratun berpengaruh majaz dan kelawan majaz. Wa inna ma qaddama angin sing dhisikake sepurusan nefa ing kudrah alal irada di ngatas irada ma'anal munasiba sertane sak temen sing pantes iku takdimul irada di dhisikake irada se likauni taksiril kudrah dikrono anane pengaruhi kudrah iku mutaakhiran keri antak siril iroda di saing pengaruhi iroda li amra ini krono perkororo al awalu utai sang pertama iku anak tak siril kudroh saat ini pengaruhi sifat mampu kudrohmu iku adharuru weh ceto timbang tak sirih iroda asani utai nomor loro iku annahum saat temennya ulama iku kolu wis podo ngendikan sebuah ulama ngendikan innal iradata satune kehendak sifat kehendak ya Allah iku tu khosi sungu sosake apa irada ahadal maqdura ini yang salah sini barang loro sing dimampui wa muqtadha hada utai tuntutane ikilah tu khosismu iku annasya'a satune sesuatu iku yatasifu bersifatan apa syek bikauni hikran anani syek iku makduron dikuasani qabla wasfihi sak durung disifatine syek bitakhsis iklan dikhususake walam makana semangko semangsane ana apa wasfu kaunihi sifat anane asyek iku makduron dimampui manduron hari ditingali qabla wasfi kaunihi endhal sak durunge sifate anane asyek mau iku mukhasatan ditakhsis yo qaddama mengkondisiake sebuah musannif al qudrata ing bahas sifat qudrah alal iradati ngarep sifat irada wa innama Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna ma zakara ang pesene nyebut sapa musannif ha ing al irada aqibal qudrati sakwuse sifat qudrah li annaha karana sakmene al qudrah iku ala muwafaqatil irada ing ngatasi nodoki irada qudrah mesti sesuai karo irada wa inna ma zakara ang mesti nyebut ngusapa musanif al ilma ing sifat ilmu ba'daha sa'usi iroda li'annaha karana sa'atumni al iroda
iku ala muwafaqatihi ngatasi nocoki ilmu idil qasdu krono ta tujuan ila ijadi syai'in maring mujudake sesuatu ma'al jahli serta tidak ngerti bi kelan syek iku muhalun barang muhal pasalah satu mengkote sifat telu iku mutaratibatun tersusun aklan dan cara akal iku apa sifat apa kudroh irodat haya wa inna ma akhara yang sing akhir-akhir sapa musannif al haya ta ing sifat haya anha disiake apa dene irodah mau wa ing kana tenan ana apa sifatu sifate iku mutawaqqifatan tergantung alaiha ing atase al haya ya kudu sifat urip sik to tak dipikir sadurunge ana irodah lan kudrah li annaha krono satemene bismillahirrahmanirrahim al hayah iku la tata'allaku orang gumantung menapa al hayah wa li anna dalalatal fi'li lan krono satemene penunjukane tindakan alal qudrati wal iradati ing atas qudrah lan iradah wal ilmi lan ilmu iku asbaku luwih dhisik li zihni ing dalam mlebu ning ati biasa bila ada di kelawan kebiasaane memperhitungkan kebiasaan walam makan ala semangsane ono sopo al hayu dat sing urip ikulah yakhlu ora sepi sopo al hayu anis sam'i berarti nak urip yang dua ini sifat mengrungu wal basori sifat meningali wal kalam ila sifat ngendikan au andi diha utawa sanging swali e Bismillahirrahmanirrahim asami wal basar wal kalam zakaro mongko nyebut sapa musannif hadhi salasata ing ikilah sifat telu sama basar kalam ba'dal hayati sa'usus sifat haya wali anna dalilah lan krono satune dalile hadhi salasahimu sama basur kalam iku sam'iyun bangsa dalil sam'i sanga Quran hadis bi khilafi ma kelawan bedani sifat qabla sadurunge telu sama basur kalam wa inna dalilah krono satune dalile ma qabla iku akliyun bersifat rasional wal akliyu te dalil akal iku akwa luweh kuat kenapa wasam'iyu hari ute dalil sam'i iku yumkinu mungkin apa takwilu kadang jauh ditakwili apa ditakwili na asam'i wa kuddimalan disisiake apa asampu sifat ngrungu wal basar lan sifat ningali alal kalami ngereake sifat kalam likas rotil kalami krono akei pembicaraan ma'al mu'tazilah disertani kelompok mu'tazilah krono pembicaraan rame sifat kalame kusya Allah wi antara ahlu sunnah karo mu'tazilah fi sifatil kalam minum sifat kalam hatta qila sing diucapake apa inna masumya angin mesti dijenengi apa hadal panu ikilafan ilmu tahwid kok dijenengi bi ilmil kalam dijenengi karena ilmu kalam likas rotil mubahasati krono akai pembahasan bihadi sifati indram kilah sifat baina ahli sunnati wal mu'tazila antara ahli sunnah dan mu'tazila wakud dimana didisiake apa asamu sifat ngrungu ala basore ngata singat sifat ningali ditakot dumi krono oleh disi asamu wil Quran, dan Quran disisi asamu. Wali annahu lan krono sakne asamu iku afdalu. Luwe utama mendengar lebih utama minal basar dibanding ningali. Fi haqqil hawadisi nerhae makhluk-makhluk sing anyar. Ala sahih ada sing pendapat sing sahih. Wa ya hale utawi udrah mau lahu kanggone Allah Ta'ala iku azaliyatun sifat azali
ora lagi saiki Allah kuasa badane melu kuliah karo udan ora Gusti Allah saiki kuasa bareng kula kuliah mbek udan iya teh ora ngono kuwi. Jadi Allah wis kuasa sejak zaman azali dhisik. Ai qodimatun tegese sifat sing qodim. Maujudatun kang maujud qaimatun kang berdiri bizatihi kelan zati Allah taala. Ya ta'ata kan dadi gampang, ayatnya sarudu dadi gampang biha kelawan kudrah apa ijadu kulli mungkinin. Maujudake setiap barang mungkin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.